Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, semuanya harus mencontoh Rasulullah. Nah, sekarang pertanyaan, sakjanya Rasulullah itu siapa? Menengok, tak pikir gini nih. Nggak usah protes. Sakjanya Rasulullah itu siapa sih? Kok semuanya harus kembali kepada Rasulullah? Untuk menjawab itu, mari kita berangkat dari satu makalah. Saya baca, tolong ditirukan sama-sama. Yang semangat, yang kompak. Oke? Muhammadun Basyarun lakin lakal basyar bal huwa kal yaqut bainal hajar. Muhammad adalah manusia, akan tetapi tidak seperti umumnya manusia. Muhammad itu laksana berlian yang terletak di antara bebatuan. Sekarang semuanya jawab manusia, terus manusia gitu guys. Muhammad itu adalah manusia yang merasa sebagai manusia, yang mengerti tentang manusia, yang memanusiakan. Saya ini ganti wong. Kanjeng Nabi iku wong sing rumangsa dadi, wong sing iso ngerteni, wong sing nguwongke. Soale saiki akeh wong sing ora rumangsa dadi, saiki akeh wong sing ora iso ngerteni, saiki akeh wong sing ora gelem nguwongke. Sing ngono kuwi berarti dudu ganti manusia. Sekarang banyak manusia yang tidak merasa sebagai, banyak manusia yang tidak mengerti tentang, banyak manusia yang tidak memanusiakan. Yang seperti itu berarti dia bukan. Terus apa dong? Ini mengajarkan kepada kita bahwa manusia harus merasa sebagai manusia. Wong wi kudu rumangsa dadi yang penuh dengan keterbatasan, yang aslinya nggak punya apa-apa karena semuanya milik, semuanya milik, semuanya atas kuasa la haula wala quwwata illa billah. Tidak ada kemampuan menghindari maksiat, kekuatan mengerjakan ibadah kecuali atas pertolongan Allah. Tadi juga saya sampaikan biar adil bahwa menungso ki asline ora iso apa-apa. Lamun ana sing iso kuwi digawe iso karo Gusti Allah, diisake dening Gusti Allah. Menungso ora duwe kekuatan apa-apa, kaya kabel nglewer. Ora duwe kekuatan apa-apa, ora iso apa-apa. Lho kabel kok iso ndadekke lampu murup mergo nyambung nang setrum. Menungso kaya salon glimbung ora iso apa-apa, kok metu suarane mergo nyambung nang setrum. Menungso kaya TV ngletak ora duwe kekuatan apa-apa, ora iso apa-apa. Lho TV kok metu gambare ana suarane mergo nyambung nang setrum. Mula wong kene iki asline ora iso apa-apa, yen pengen iso apa-apa kudu gelem nyambung nang nyambung nang maha setrum. Rupane Gusti. Bukti lek menungso ora iso. Umpama menungso iso, wong sing umure paling dawa dokter, wong sing paling sehat dokter, wong dokter sing paling ngerti penyakit, ngerti obate. Umpama iso, dokter mesti sehat umure dawa. Ning nyatane ada dokter spesialis jantung mati muda karena serangan jantung. Malah ana dokter spesialis kulit iki gudiken ora waras. Pancen ora iso. Umpama menungso kuwi iso, wong sing pakaiane paling apik niku penjahit. Wong penjahit pinter gaweke pakaian wong. Ning deloken penjahit-penjahit iki pakaiane ra elek-elek. Soale sing apik didol. Tanggomu wedok kok dadi penjahit, deloken nganggo daster karo kalungan meteran. Kowe ora usah ngingeti banser, kowe ora tau ngerti banser apa piye. Ki banser yo endel 5 menit ganti, 5 menit ganti. Wis ngerti ku nek presiden pidato ngono kaya pengawale nombor iki ngene nganti rampung ya ora gonta-ganti kok. Wis ayo kuat-kuatan ambek aku. Wis iki wae ora usah gonta-ganti.
karoan yang geblang kan ketara. Wes. Rumakke. Lho, umpama menungso kuwi iso, wong sing omahe paling apik kuwi tukang, wong tukang pinter gawe ke omah wong. Ning tanggomu sing dadi tukang deloken omahe nak urung dadi. Ora ana tukang kok omahe dadi sempurna, mesti urung dadi. Umpama menungso kuwi iso, anak sing paling pinter anake guru, wong guru iki iso minterke anake wong. Nyatane ana guru ki anake sekolah, ning sekolah ni peringkate sejumlah muridé. Murid 37 anake guru ya peringkat 37 ngono lho. Nah, menungso kuwi kudu iso ngerteni menungso, wong iki kudu iso ngerteni wong. Bahwa wong iku mahalul khata' wan nisyan, tempatnya salah dan lupa. Pancen wong mesti ana salahe. Mula ibu-ibu yen bojomu salah ngapuronen, soale bojomu wong. Mesti ana salahe. Sampeyan yen pengen bojo sing ora ana salahe, aja rabi wong. Ya jedebok kuwi telatenono. Sapa ngomong anyep? Pengen anget ya dikempet kok. Lho wong kuwi mesti ada kekurangan, ada kelemahan. Ngono lho. Bapak sampean nek golek bojo wong wadon sing komplit, jangkep, pepek, lengkap, apike ten donya niki mboten bakal panggih. Perempuan tuh kadang di satu sisi dapat, sisi lainnya nggak dapat. Ada yang cuma dapat cantiknya saja, lainnya nggak dapat. Ono, wong wedok rupane ayu, ning loro-loronen. Angger bar digawe nyontekno. Angger bar digawe nyontekno. Nanti mlakune keh-keh. Kakean kublesan ngarep mburi. Rupane ayu, ning sakit-sakiten. Ono sing rupane elek tapi sehat. Mboten nate loro. Nang kuat. Apa-apa digotongi kabeh. Sehat kuat. Sambar bledeke murup kok. Bahane teko logam banget. Kadang wong wadon ki rupane ayu ning ora iso masak. Masakane ora enak. Agang sangit. Jangan nampang nyambel cemplang. Rupane ayu, sambele ora enak. Kalau punya istri seperti itu, pandai-pandailah menyikapi, Pak. Jangan lihat sambelnya, lihatlah rainya. Kadang rupane elek, neng masakane enak, lek masaki mak nyustok markotop jos gandos kotos-kotos nganti bledos. Kadang buket nyambel keliket, sambelnya enak, neng rupane elek. Kalau punya istri seperti itu, jangan lihat wajahnya, lihatlah sambelnya. Maka bapak pasti akan berkata, oh sayang ternyata sambelmu lebih cantik daripada rupamu. Sadari sama bu, jenengan kalau cari suami laki-laki yang komplit, pepek, jangkep, gak kira nemu. Kadang wong lanang entuk ganteng tok, rupane ganteng ning ora gablek duit. Ana sing sugih duwite akeh, ning porengen ora mari-mari. Kadang bungute dhuwur blengah-blengah dawa ning lemes. Dawa tapi lemes. Ana sing cilik ndik metekel kunting ning pinter penekan. Clingkrik kadung menek ora gelem mudun. Nek ora dioncitke ora mudun-mudun. Ngono kuwi kadang ora pati setia ning duwite akeh. Seminggu mulai sepisan, ning blonjo brek akeh. Ana sing setia ning ora gawe duit. Makanya ibu-ibu aja latah lek ndonga, ya Allah jadikan suamiku setia, selalu mendampingiku, seia sekata, sehidup semati, kapanpun dan dimanapun. Keturutan tenan malah bingung, turu didampingi, adus didampingi, ngising didampingi. Ranti duit dong dampingi sampeyan terus. Manusia harus memanusiakan manusia. Wong kuwi kudu gelem ngwongke. Banter to, kudu gelem ngwongke. Yen ora ngwongke wong berarti dudu wong. Aja kok mentang-mentang dadi kiai ahli wiridan, terus ana wong njaluk donga. Mergo dagangane seret, pengen lancar. Yai nyuwun donga supaya dagangan lancar. Wis gampang. Wacake ayat kursi ping 750.000 tanpa ambekan.
Iki najan wis diceluk kiai, ning ora ngwongke wong kuwi jenenge. Ya dheweke kulino wiridan. Lha sing dikongkon kuwi. Mula-mula nggih niki kula niki wong pengen ngwongno wong, kula sadar lek jenengan ki wong, kula ceramah mboten suwe-suwe. Kalau saya sih nggak masalah, Pak Bupati kan besok harus ngantor. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ada 2 poin. Pertama dari poin bahwa Rasulullah adalah manusia. Kedua, manusia yang tidak seperti umumnya manusia. Ringkes-ringkes saja. Sebagai manusia, Rasulullah ya manusia. Ya makan, ya minum, ya pernah sakit, ya bekerja, ya berkeluarga, ya bertetangga, bermasyarakat, ya nikah, ya pernah nggak punya uang. Kanjeng Nabi ya tahu gak ada duit. Kanjeng Nabi nek ora ndek duit, ya utang. Makanya umatnya Kanjeng Nabi sing apik lek ora ndek duit, utang. Ojo nyolong. Nek wis duwe duit, nyaur. Nek duwite oke, ngutangi. Duh, Rasulullah perang dia pernah kalah. Perang Uhud kalah. Dalam peperangan Rasulullah dikawal para sahabat. Ada sahabat pengawal khusus, Turatun Nabi, pengawal Nabi. Kepalanya namanya sahabat Zubair bin Awam. Kalau presiden punya pas pampres, pasukan pengawalan, pasukan pengamanan presiden, Rasulullah juga punya pas pamnap, pasukan pengamanan Nabi. Ya pantas presiden kemana-mana dikawal TNI, Tentara Nasional Indonesia. Kiai kalau ceramah dikawal TNU, Tentara Nahdlatul Ulama. Banser, dorenge podo, sing gak podo bayarane. Malah ngapunten TNI bintangnya mentok mek papat jenderal pisan. Banser bintangnya songo, Bro. Sak dhuwure obat ngelu. Obat ngelu bintang 7 mekan. Iki songo iki bintangnya. Bintang songo ora usah